kowe, Sep. Ya ini kok pamitan ki apa, Tik? Mendung sore larang. Ya, cocok Mas bisa. Larang udan ada pinu. Kedanan ya penak, kedanan karo prawan eta. Mendung sore mah iki jenengan bakso Mas iki. Mendung sore larang udan. Alah, kok yo pinu ae kok. Ora apa-apa. Kok pinu ae kok yo ditahan yo apa. Alah yo pinu. Piye? Ya kok enteni. Antri. Oke. Gambar iki Ya yo wis kadung pinu ae. Oke. Banter. Ora aku mbok gowo. Ora aku mbok gowo. Sesuk renek kok. Gua korean ora. Ora. Aku nggo rokok ada rokok. Korek kuwi ketinggalan. Alah. Nah, nek Surya perlu diserep. Iki marah larang blas to. Aja didodol. Tanggap ya kudune kon tutup. Aja didodol. Lah iya ning kene ngapro mau apa? Pinu kan dari pinu. Dia ku rong metu lho, Kak. Dia ku rong metu. Apa lek? Kok aku jajal. Kowe seneng pokoke. Wis to. Eta pengen sing mabuk nang dadi. Oh, golek alus sana. Apa kuwi yo? Gendeng Pak maksudnya. Aku ngrimo jalur sangu mulai jam 10 ke jam 1 cair. Sep. Aku ngrimo jalur sangu jam 10 ke jam 1 urung cair kok. Bae mriki bae Bruno iki. Bruno iki. Ana padha penting ayo.
Semuanya pamitan. Ojo pamit cek lagi jam piro. Wong gending kok lakoni ora. Eh ojo pamit dikeri. Pamit terus ditirmu. Ora ngelik kok. Ayo tanteni sing kok ora mbonekno kok. Pokoknya tunggu nih ti. Sak metune. Hei. Hiburan iki hiburan ora mampu. Wes anu. Ngene iki biasa biyen wis tau. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wes laren sik. Ora to, pisan. Wes laren bareng iki laren yo. Iya. Oh sore jeneng. Sore nek. Ora Mas. Mas. Wes lek. Nang dalem iki. Belum nganten wedok. Nganten wedok. Belum nganten wedok ambonane pelumbungan apa? Kula nggih. Nggih, endak-endak iki Mbak ini. Aku mau di Tapi ini itu niki wau pas niku kula gadah mbah kula sing bluro mriki. Oh. Nggih nemoni mriko. Wis jemput perban iki. Ngoten mawon. Nggih. Ngoten kula ngoten mawon.
Bayane mulih. Iya urungane jam 3 kok. Gendemu gede ngopo? Yang lagi kita aku kan. Lah iya, wis piye to? Edro. Pak Besan. Lagi kita nopo. Ya, ketok. Waru-waru doyong. Nopo kae? Kepiye to? Hah? Belum apa? Pangkur pos. Ora. Aku hoki ya. Alusan. Alusan. Rong jablong lek gombene ngene iki. Urung bocah. Aku mangse. Aku urung jere. Lah anakku ora ketok mbahku rene iki ndak yo. Sep. Sep. Nah. Kok tak genteni lho, tenang. Mesti tak bodhoe aku tak genteni ning kono ngarep. Wis bae ning kene aja kuatir. Nah, gue mindurin. Wis 11 ra apa-apa ngombe. Mindurin. Wis 11.
Ya wis dikene kok. Berarti wis entek. Los. Berarti wis entek. Los ya, Mas. Aku yo emang golongan mbake gitu. Tapi ya gak apa-apa lah. Iki yo nak wis Pak, salah kan perjalanan adu. Nah, Akan Ora aku biasa. Kemudian kayak sok Oh, nunggu paling yo bar-bar jam 9. Tapi makan ame kok. Sesuk ae. kalau njeneng-njeneng. Yo, ini ya. Jani kok. Ya, ora ame ngopo. Wis sok ae. Iki nek kaya kula. Adik ini iki. Apa? Lah dik kene teh. rondet nganggo nek rondet. Cek jenglo. Teleko, Mas. Unjung lah Mas. Nek Ibaratnya nak ngono wis mesti rondet enggak apa-apa. nek kula mereka Pekerjaan munggare mau. nggih musala. Nggih musala Sak mau. kidule. Kula teng mriki dondret diguwak teng mriko. Kulo ki ngriyo nek mau jam 5:30. Nah, kula anane kula pas mau cardok. Dasar. Ya sing mburi wae keri, Dik. Mau enggak teng mundi sing mburi wae kan keceran to. Gremek kok. Supirnya kurang banter sithik. Jadi gak anu gak blasu. Cuma kurang ya. Kurang jus. Kendel. Ketuk marai. Ketuk. Ya, ngono kan. Sajane aku yo ewah ra ewah mah ngono yo jimuk. Jimuk. Gale asem. Kok jane ngene, Mas. Kula niku gadah to. Lah kula kan hitungannya tahun 88 kan berber tanggaku minggat mriki. Nek niki cara sing nyolong mriki yo paling ora yo sesasi terus seminggu sesasi ra iso turu. Niki mana aku dikeki sing duwe dadi aman. Oh, gadah, Mas. Niki gale Tapi- asem. Tapi Gale hitungan- asem kan asem Jawa nak mboten asem enten sing ngoten niku kan mboten gale. jarang. Jarang niki enten niki. Nah, nggih, kula jawab enten Tapi jarang. Nggih to? Nggih. Niku kula kan Dari ora Nggih, Pak. jene pendarat. kula kesah. Nggih. Barang kula niku keri. Iki ketinggalan disimpen kali misanan kula karek marani. Niki nggih nate keri, Pak. Tapi sing nggawa niku balik iki Mbak. Mboten wonten nggawa. Niki nate keri yo ping 3 ping kalih nate keri niki. Tapi sing Mboten nate sing gadane mbah mboten wonten anu. niku. Ketinggalan nggih kali asem. Nggih. Tapi niku kula salit kok, Mas. Yo, panjang Mas untuk sampean. Berkirim Kalimantan. Lah mungkin ningali video kan pesah. Dan ini kan kalau bentar untuk rasa tuh aku golek sih apa sing kurang ya. Oh iya sih barang kayak aku cek nih tas. Aku harus nggowo emang rada maras. Ini kalau sing karane untuk kurang mampu ini kalau tak lu ngotong bunti-bunti dikit kalau kayak Terus kula jawab, Pak. Kula jawab. Jawab kan bebas ya, Pak. Mau Iya. jawab kan bebas nggih. Nggih. Wong Jawa kan. Nah, nggih. Lah, niku kan bebas to? Nggih, bebas, wong Hebat. Jawa, Rahasia. jawane Jawane. Ah, orang Jawa kok. Mbone Mbah, digone. paribasane digawani mbae. Mbok percaya ora percaya Nah, digowo. digawani mbae mbah tuntut garing mbah apa di. Ya, digowo. Wis kene wis Guwonen. yakin. Ya. Yakin. Iku memang benar. Emang anak larang jenengan ngantene emang kan sak botol lho. Tumpi kula kalah dik nganten. Wis entek, wis. Blawang men. Mas Demo semene. Jangan emang anak Ini. jenengan nah. Ngoten niku kan. Nak Niku nek kula. ngomong ngono. Sing wis gak apa nggih tak kula ngajine sing pun mboten menapa. Musikane sing nah. Nek kula Kula pesen sporty Mas. Sing pun nggih pun. Kula Nah. gak nyenyek. Ini kan Mboten. mboten. Porsine kan masing-masing. Nah, Nggih. yang niku kan gadah. Nggih, Ah, ingatan nggih ta. masing-masing nggih. Ingatan masing-masing. Sing pun Bu. Nek kula ngoten, kula terakhir ngoten, nek kalih kanca-kanca. Nek kirane wis. Pun nggih pun jadi. Nggih. Mungkin nak kedua kali, tiga kali ditawani diombe nggih monggo nak kula Iya. ngoten. Nggih. Memangnya ngoten. Nggih.
ampun ngatur di kekuatan. Soalnya nopo biasane niku menimbulkan yang ora bener. Nggih, nak dipaksa Singgung lah. Nek pendapat lho niki. Satu kali, dua kali, boten apa-apa. Nek takoni meneh gelem yo gak apa nak kula nggih, ngoten niku. Kula nate kan. Sambok. Ponakan kula dadi konten. Nggih. Arep kula niku kan golek titik aman. Nggih, ampun. Mang njaba to. Nggih. Lah, ndelah nek awak apik ngandhape. Nek kula nggih ampun mboten napa-napa kula yo. Nggih, sekedar. Terakhir nek masalah ngeten iki napa mawon lho nggih. Pokoke nek kula niku napa mawon. Nggih. Kalah. Kalah kula. Tang sone telu. Lha kok nganteni masa wis entek. Ampun Mas, aku nganteni blengok diombe mbek aku, mbek adine nganten bingung. Masa wis entek. Wis. Tak Niku momen wae. niku panas. Pancene ora telo. Nek Kalau kula motor mang ngeting ngetes nyabak kalau gerobokan kayak apa ngombene, Pak. kadang kanca kan. Jadi kita babane kok ketat dinan. Gak ada dia, Pak. Dugi. Dugi nggih. Per, kalau simpen engko sore nggo tokno. Dugi. Kayak Dugi ngono lah. ning terus meso sing ngajeng. Niku jane salah. Salah. Bali. Sing pun aku. Ah. Nggih. Tiang guri niku ki ngikuti. Nggih, Aja aja meso sing wong endi. Kayak awake dhewe kayak kula niki lho. Kula ngademke ya, muterke. Wis, yo wis gak apa. Lek liyane. Yen gelem ngombe monggo, ora gelem tak liyake nek kula Nek ngoten. kula pancene pedoman kula ngoten. Nggih, sing purun nggih monggo, Nah. ora purun nggih pun. Ngoten kula ngoten. Lah nek kula ngajeni ya cara pengen aku ya mbak nggih, kula perjalanan jauh yo. Nek aku wis gak mampu, yo kula pun ngedemke ki mbak. Ngedemke Makanya kan sing penting niku cara gampangane seneng padha seneng. kadang jenengan kan gadah oh aku sok ya lah nek kula kan buk kan benten ta Lah lek kula aja perjalanan jauh Lah. nggih ngoten niku. kan ngoten Nih, nak wong gregekan ya, Dewa Sari ya. Termasuk ini pot-pot. sakniki nggih niki nggih nu jauh wae Nggih. kula kan kapan iki kan dolanan buru Nggih. berapa persen Pak? Mamane Nggih. Pelumpungan itu cap pelumpungan. Kuwi nek angger wis kok arak bali arek sembarang kok mendeles. Diantem pelumpungan jengking kula ngaten. Pelumpungan iki arak gerobokan iki paling ngeri ya. Arak gerobokan. Pelumpungan lho Pak, arak pelumpungan. Lah terus saya mriki lah. Nggih. Bocah yo Muter. Lah nggih muter to. bocah yo membutuhkan kok nggowo balik mesal sing nggowo balik. Masa Aku ning kono kok Nggo lah. bantai rasa pangan lah. Yo kudu kok. Cuma wajib mangan kuwi kok. Kulo urung. Wajib. Nggo lah. Emang kalau mbak diwarai bolongan, hati ini nganten itu, ini nganten anak, hati ini nganten aja. Nak wis yo gak apa-apa aman, tapi gak ngerti aku tau yo. Lo kan mari laka to Pak. Kiri kalau kasih perbanan nih. Apa? Kalau enten tiang, Surawengi lho, enten tiang adeng nyalip, mboten canda, Nah, kalau ditabrak. Ini yo alhamdulillah Pak yo. Tirakatane poso Senin Kamis niku yo nggih manjur nggih alhamdulillah. Kula niku mung mriki sing geser, Pak. Mriki geser jahitan sing nabrak kula. Tangan tugel, sikil tugel, rahang. beda motor. Nggih, Purwodadi mboten ngatasi langsung Semarang Solo. Go. Kula alhamdulillah. Sing rencang sing kulino guyon mbek kula. Sing kulino guyon mbek kula. Nggih. Kanca akrab. Nggih, sing mak gua apa to, Mas? Gua apa to? Aku ya Allah walam to aku. Ya Gusti Allah nglindungi aku ya syukur alhamdulillah. Kene gawane ya mendem sembarang galer aku. Ini kaya Niku cara rekane yo golek pangan Mas rekane. nggih. Proyek tahun 2017.
Soalnya setrum Mas. Bongkar 3 meter. Danten ku nek dewe wayahe nggih. Danten mawon. Bolong Mas. Niku bolong. Maksudnya nek mriki kados mlempung ngoten. Nggih. Sing ngendap niki sak klusuh bolong. Ya kaya cara ngapunten Pak ya, cara jenengan sampean niku ada anak perawan seneng kalih kula kok ya isin ta Pak. Ngene ya kasarnya Pak. Nggih. Mantune mbek maratuwane mendemi los ini emoh. Los. Tapi nek ngoten niku biasa. Ya nggih. Nek daerah Blora niku biasa.